Sika Kota Adipura Sasana Jaya Kertabumi lumintune kastawa mugi saged ambabar ari bawa mugi pikantuk nugraning Gusti saged kasajiwa lan kasalira amit amit pasang kalimat abid ilo tinebenong senggala cinaketa ing tuang tulak sare atur pambagyo wilujeng nuwun para lenggah lan para tamu ingkang dahat kinurmatan sugeng dalu sugeng kepanggihan kali warga ageng pitutur Jawi arupi sandiwara ketoprak mustika budaya pidalem saking dusun Tempuran Kecamatan Kutha Blora Kabupaten Kitha Blora ingkang dipun sesepuhi panjenenganipun Bapak Pandi Kabiyantu panjenenganipun Nyonya Yesika nuwun para sutresna sampun panjenengan sami kasugata arupi tari gambyong para garis seniwati itu saking keluarga ageng ketoprak mustika budaya langsung kairing umel gamelan Kiai Lokonoto lan Pangliying Suwarawati panjenenganipun Ibu Satun para pangrawit ingkang dipun guluwendah panjenenganipun Adi Pasanto Widodo nuwun para sutresna ing dalu punika saking keluarga ageng ketoprak mustika Budi Sagotra sengadi badhe beber cariyos jumbuh kali pamundutanipun Bapak ingkang amanggugati sengadi badhe mundhut lampahan sejarah ing kraton Sumedang Kawuryan ingkang mawi irairan pengkhianatan Siti Kumbini seri perangan Joko Kendil Kromo sejarah ing kraton Sumedang Kawuryan ingkang mawi irairan pengkhianatan Dewi Siti Kumbini seri perangan Joko Kendil Kromo nuwun para sutresna badhe ngaturaken paraga para gering badhe angayahi jejiban ing dalu punika atekan angka sepindah nggambaraken wonten ing pandangan 1000 negara Indro Tanoyo badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Kabul Budiono Indro Kesuma badhe katindaken pinipun Bapak Amin Wijaya Indro Pati badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Sukarsan atekan candhaipun nggambaraken wonten ing pertapan Pucang Kembar Wastito Haji badhe katindaken panjenenganipun badhe katindaken panjenenganipun Bapak Kemot itu sari katindakan menjadi Nyonya Sundari jati aking
badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Hartono atekan candhaipun nggambaraken wonten ing Kraton Tanjung Anom Sidu Negara badhe katindaken Raka Mas Semit Dewi Siti Kumbini badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Dian Utami atekan selajengipun nggambaraken Guwa Pengalapan Resi Mamang Koro katindaken panjenenganipun Bapak Suyoto atekan selajengipun nggambaraken wonten ing Kraton Sumedang Kaurian Sang Prabu Darma Kusuma katindaken panjenenganipun Bapak Bandung Garwa Prameswari badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Murtini Widosari katindaken panjenenganipun Nyonya Yayu Widaningsih badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Yesika Widowati badhe katindaken panjenenganipun Nyonya Ramiatun atekan candhaipun nggambaraken wonten ing Desa Gedang Sawit Joko Kendil minangka dados prana prananing cariyos ing siang ing dalu punika badhe katindaken panjenenganipun Raka Mas Subadi Widaningrum ing dalu punika katindaken panjenenganipun Niken Ayu Sundari nuwun para sandyaning para lenggah para pamirsa kakung Sumana Putri ngancik wonten ing sak tengah-tengahing cariyos sejarah ing Kraton Medang Kaurian iki mawi irah-irahan pengkhianatan Siti Kumbini seri perangan Joko Kendil Kerombo panjenengan sami badhe kalipur lawak itu saking keluarga ageng Ketho Prabustika Budayana niki panjenenganipun Cak Buntung Cak Jarot badhe kerameaken mban kita tomblok nuwun para pamirsa kakung Sumana Putri tos putih pakai babaring cariyos ing dalu punika. Mbok menawi wonten klentah-klentu tandang matadosa wicara ingkang boten meranani penggalih panjenengan sami. Kula ingkang badhe nyuwunaken agunging samudra pangangsam sekali merdika tetep merdika. Sekali jaya mustika budaya mugia tetep anjaying bawana nuwun kala nuwun.
Kamat awit ingkang kadang Indropati nulat panjenengan Kamat Indra Kesuma. Yen ngono gedhe tanggung jawab. Lungguh Kang Prabu. Hai Kang Mas Indra Kesuma. Yai Indra Tanoyo Mboten benten kalian kadang kula Indropati. bedane piye? Engklung ngetaken jantranipun keprabon. Wonten ing Kabupaten Jogoroto. Waduh Kang Mas, Kepiye? sedaya kawula wonten ing Kabupaten Jogoroto. Sami ningguyung yen kula ngetaken jantranipun keprabon. Sedaya sami ningguyung yenipun mangun negari wonten ing Kabupaten Jogoroto. Nanging Yai Indra Tanoyo beda karo Yai Indra Pat. Gedhe gone mikir negara ana ing Kadipaten Pacitan nganti rambute botak sakmono ambar. Nggih, nggih, nggih. Nuwun sewu Kamat Indra Kesuma. Awit kejoting manah ingkang kadang Indropati. Awit menapa Kamat katemben kemawon ingkang kadang nampi serat idiran kapulih minggah pendapi ngadhep panjenengan Kamat Indra. Lajeng wonten wigati menapa? Tenane ana kawigaten arep takjak rembukan. Apa kekuranganipun Kakang jumeneng Adipati ana ing Kadipaten Bojonegoro? Oh, Kang Mas, Iya, menawi saking pemanggih kula iya. sampun boten wonten kekiranganipun. Yenipun Kang Mas Indra Kesuma jumeneng bupati wonten ing Kabupaten Bojonegoro. Nanging piye? tasih wonten kuciwanipun. Jiwane manggon ngendi Yai Indra Tanoyo? Kang Mas Indra Kesuma sampun sawetawis dangu. Yenipun jumeneng nata wonten ing Kabupaten Bojonegoro. Nanging kenging menapa panjenengan dereng mundhut salah satunggalipun wanita minangka gandhengi yen panjenengan gembat busananipun atir. Leres Kamat aturipun Kamat Pati Indra Tanoyo. Menawi Kamat badhe ngersake kalpo Prameswari kagem jangkepi gambaring Kameswari. Pancen Para pininggal iki padha kandha iya ngambar aruming negara menawi sampun wonten Bokaraja lan Ibu Ratu Kamat. Lan malih Kang Mas, iya kepiye? regengipun Kang Mas Dipati dipun adhep sedaya kadang bupati sewu negari boten kados menawi sampun gadah garwa. Kenane wis ora ana puciwan. Sedherek meneh kon Kakang bakal boyongi putri minangka dadi garwa Pameswari ana ing Kadipaten Bojonegoro. Sampun kagungan wijinan wanita ingkang dados garwa panjenengan. Bener. Kamat nuwun sewu. Panjenengan iki salah sawijining bupati. Mundhut garwan iki ampun candhak rawuh. Enten pitunge telung perkara. Apa wae? Lho. Apa wae? Sepisan iki rak bojo bujo. Sing cakep angka loro, bojo bujat. Sing cakep angka telu, bojo bujo utama. Lho. Iki kira-kira iso njlentrekno ta ora? Kok bojo bujat, bojo bujo utama. Tegese piye? Sing sepisan bojo bujo. Adakane wong wadon. Nek ora dikayani iki adakane nek turu mengkurep. Tenan.
adane wong. Nek dikayani akeh seneng, nek ora dikayani Mangkurep. lah. Kula nek mikir nganti pusing. Iki pitunge bojo bujo. Lah, Nek dikayani akeh seneng seneng ati. ati ning guyu-guyu, Nek ora dikayani nek turu. Sing bojo bujo bujat kuwi lho. bojo bujak. Bojo bujat anjane dikayani iki ora nrimakno kayane wong lanang. Akeh ora nrimakno sithik apa dene lawan buri bukaan. Lho, tegese Wong wadon sing segeng. Bojo bujak Nggih, dikayani akeh seneng. seneng. Ora dikayani ora seneng atine. Sok kaya mangsane Segeng. isih gelem tumindak sedek. Lah sing pungkasan iki sampean milih bojo sing pungkasan. Bojo bujo utama. Dikayani guyu-guyu, ora dikayani guyu-guyu. contone kaya bojone sapa? Lho bojo kula dhewe. Sebabe nopo kula kandha ngono. Bojo kula iki ra rada. Aja stres to. Yai, putri sing arep tak boyong ngene kadipaten Bojokerto. Ora liya kang aran Adanenglung putri saka ing padepokan Pucang Jajar. Adanenglung putri saka ing padepokan Pucang Jajar. Adanero putri saking padepokan Pucang Jajar. Menapa saestu Kang Mas? Bener. Mangke kek sampean iku Pak salah krungu. Dene apa kok salah krungun? Saestu sing dadi gantelane ngatinipun kakek minangka dadi garwa prameswari kuwi agane. Kang Mas. Kang Mas Endro Sumo. Yai Endro Tanoyo. Sampean iki ngajak guyon lho. Napa sampean iku seneng guyon? Lah kok malah ngajak gulon kepiye Yai? Kula ibarate niku sampean balang lor ning sing kena kidul. Rene kepiye Yai? Sampean iki nyemoni dhateng kula. Lho kok malah nyemoni karo Yai Endro Tanoyo piye? Adang ning rum. Pucang Jajar niku calon garwa kula, Kang Mas. Kowe uga tresno karo adane lho. Kula tresno adane ro. Kang Mas Indra Kesumo dalah panjenengan Kang Mas Indra Tanoyo. Piye? Kembiri dirubung semut. Kula trima mburi melu anut. Melu anut. Lho, adane rum iki calon garwa kula. Kula mboten ujar mboten kaul. Besok ketemune kemanten aku arep raup jangan Lombok. Endropati. Nek kowe seneng lawan adane rum. Aku bisa mesthekake. Mesthekake piye, Kang? Nek adane rum iki ora seneng karo kowe. Dasare ngaku bagus Bupati Jogja Samalanten. Wong aku arep dokro makrong-makrong. Mobilku kincelong-kincelong. Besok nek bojoku ayu dienggo inceng-incengan wong. Oh. Endropati, Kula Kang Mas Ngene wae. Tanoyo. saiki aku njaluk regane atimu. Ning Kakang Endro Tanoyo ki wis kebacut tresna lawan ajane rum. Saiki wurungake wae niatmu kepengin mundhut garwa lawan ajane rum. Nuwun sewu Kang Mas Indra Tanoyo. Ya, Panjenengan sedane tiyang sepuh kula anggap tiyang sepuh kula. Kadangipun panjenengan ingkang ngalah Kang Mas. piye? Panjenengan ingkang ngalah kula sing daud ejaning rum. Saiki kowe karo aku tuwa ndi? Tuwa sampean. Wajibe wong nom kuwi kudu mituhu dawuhe wong tuwa apa wong nom. Nek wong tuwa
Indra Tanaya. Kula kang Aku wis kebacut tresna kelawan Adane Rum. Adane Rum uga tresna kelawan aku. Wondene kowe bakal nyandhek nggonku kepengin duweni garwa Adane Rum. Apa bakal kelakon kowe dadi pangorbanan perkara iki ya? Timbang boten kelakon, kula duwe bojo Adane Rum alung mati kang. Apa aku kudu tegel karo kowe? Boten bandel kula nggih wani kali sampeyan. Nek kowe nggih wani karo aku. Wani kali. Endro Tanaya. Kula ki tuntunan. Aku iki mbok anggap apa? Aku iki dulurem tuwa. Sing tuwa wae durung para krama omah-omah. Duwe garwa kok padha geger karo putih. Iki dulurmu, iki kadangmu tuwa. Kang Mas, kula sampun matur. Menawi kula sampun kebacut tresna kaliyan Adane Rum. Dene Indrapati niku dadi watusan duwe. Iki ning isor tempuran ya dulurmu, ning dhuwur ya dulurmu. Kowe tuku moncol kurang adol sapine kae ya ento. Sing kandha sinten? Sing ora kakangmu dhewe kadang. Kula niku isen nek duwe dulur sing gambar iki. Ya kowe isih Ora maju nek isin. Warisane mertane aku. Nek warisane aku wis lumrah nek isin. Aku celaka kok. ngene. Dulur iki nek isin. Aja nganti Iki aja cepet utang aku. Lecek golek mongso yo. Kukut jaga tembur. Lecek golek mongso. Kowe isih ra trimo. Lah nek arep apa? Kowe isih ra trimo. Asamu. Ngambil. Yo cerah. Yo tangko sempitung jepol. Wong enom nang go karpet dhewe. Ora kudu kandhane wong tuwa. San. Eren yo san. Aku kok. San. Eren yo bol yo san yo. Iki dulurmu dhewe. Kok sing mesti tuwa aku, sing mesti tuwa aku. Lairem kan aku sik ndi. Bisa Kasih aku lah yo. Ate boleh nom aku. Wis Buat sawang ae nom aku blateng aku. aja nganti misahake marang tali tumalu kekasih. Ayo, bareng-bareng padha munggah oleh padepan pucang jajar sapa endi sing ditampa mengko minangka ngestreni lan ngombyongi ugolan bekane. Oh, ngaten. Rungokno Indrapati. Lho sing dikandani sampean kok malah. Nek aku sing ditampa aja gelo atimu. Aku trimo mikul bubrah kawah. Kowe trimo mikul bubrah kawah. Mikul bubrah kawah. Tegese piye? Disambi iring-iring. Tegese piye? Oh, aku seneng iring-iring yo. Kok seneng ireng-ireng iki Perkara perkarane sampeyan bupati ora pak laman iki. Wong iring-iring penggawean ora abot mangan gendut nek mulai senggo bontot. ono ae. Kira-kira sarujuk ora. Ayo, Mas Pro sarujuk Pancen ngono ayo. ayo. Bareng-bareng jalan yo
Nggonku golek sen-sen Kedhawaja. Teko ing papan kaya ngene. Mongko iki kaya-kaya sendang. Kapinujon dina iki. Ngelah undang. Aku arep ngunjuk kok malah. Mongko aku durung kenal karo kowe, durung srawung karo kowe. Nggih nyuwun pangapunten. Mbok menawi kula badhe nyanjep pikiran lanjut dalem jan apa? Banyu karak cek banyu reget kok, Dek. Kok badhe panjenengan ngumpi? Dadi perkara Ngeten, Dik, menawi dipun keparengake panjenengan kampir omahe kula mangke kula wenehi banyu niki. sapa jenenge? Cek dipun wanuke kula pun adangan. Adane Saking kucang jajar. Tapan kucang jajar. Yen ngono wis cedhak kok saka papan kene. Cek menika cedhak saking kucang jajar saking mriki saged. Ya, matur nuwun Adane. Dene kowe wis wigatekke marang nggonku kepengin ngombe banyu. Malah sakjane kowe duwe bebujen luhur. Mongko karo aku ki durung nate srawung kok wis ngajak mampir. Lah cek boten menapa-menapa tetep belum. Engko nek seneni bojomu nggih. Lucu jenengan menika. Mangke rumiyin kula rak jenengan mangertosi panjenengan menika sinten. Aku Joko Siti. Joko Siti. Umpama aku mampir ning omahmu, banjur ning omahku ana bojomu. Rak yo malah dadi tungkar lho. Panjenengan menika lho. Kowe niku tasih lekan dereng duweni bojo. Kowe kuwi durung duwe bojo. Wonten omah menika senang wonten bapak. Isih prawan. Adane lho. Banyu sendang iki kok kinclong-kinclong kaya dening pasuryanmu ngoten. Iya panjenengan menika ampun ngalem bola kula. Wong banyu kae reget kok kinclong-kinclong. Reget iki rak nek disawang saka cedhak. Nek saka kaduran kinclong-kinclonge kaya ngono. Kowe ing arep kondo durung duwe. Cek kowe dereng duweni bojo kok tasih prawan. Umpama tak pekmu gelem ora. Lho, kok pek panjenengan badhe dipek napa? Yo dipek bojo lho. Bojo? Nuwun sewu, Cik. Panjenengan menika mangertosi kula rak jenenge sepisan. Kok sampun nembung tresna kalih kula. Atiku ora bisa tak sirani ya. Sak siapa ngerti ayo pasuryan. Maras
Marang tekan ada
adane. Yo. Yen pancen kaya ngono, tak oyak enggak omong pertapan aku. Jane sampean iki mikirno. Tak deleng wis seminggu lawase sampean iki ra kaya adat biasane. Gone mapan ana ing petapan pucang sawit kene. Lho kok besengot saben aku ngadep ning pengarepane sampean. Ana apa, he? Mikir pamungkas. He? Mikir pamungkas. Iya, Dek, tak takokane sik. Kalau takoki tanggam, sing mbok pikirno iki apa? Umpama kowe iki mikir bang, aja kuwatir aku gelem mosok-mosok ning desa kae. Kok aku sing nganggo. Kok iya kowe iki gelem mangsuli. Ana apa, Pak? Nek kudune lho, Rek. Kowe iki wis dewasa. Iya. Wis gedhe. Kowe kudu iso mikir. Mikir piye? Aku iki mbok kon mikir apa meneh? Salahku iki apa? Lho kowe iki tak takoni menehi piwangsulan wae kok malah ngejak padon. Sing ngajak padon sapa? Lah iki apa? Aku ra kandha. Kowe takok tak wangsuli. Jare kowe mikir apa? Lho kowe dhewe sing gak mikir malah. Lho, sik kok. Iki aja gawe bingung aku. Iya, sampean iki gelem bloko wae. Kenane apa? Sing ndadekno nganti bapak iki nyatu karo aku ora gelem sapa jago. Apa jan? Perkarane iki ya kowe dhewe. Karena Kowe dhewe. lho menani bab apa? Ane kowe ora puguh anggone duwe kekarepan ora ngono. Kowe mikir adimu wedok iki wis gedhe. Kuwi to. Dadi cekak cukupe bapa iki mikirake anakmu wedok adane ngomah. Lah sapa neh nek anak wedok? Yo, Anak wedok wis gedhe lho, Rek. umpama kowe iki was sumlang kaya ngono iki wis pas. Nanging aku duweni kapitan. Kena apa nganti Joko Wangking nganakake Patemboyo. Saben rapatan, saben pertelon tak wenehi plakat. Lamun Kanoman sing ngepinginake adane ngom minangka dadi bojone, pari kudune bisa nyempal bau kiwa lan tengening Joko Wangking. Lah yo iki perkarane. Ora usah akeh gonmu mikir ngenani anakmu wae. Lho kok ora mikir iki piye? Kok jenenge wong tuwa. Iki barate kendi ana isine ya ditangking, apa meneh kebek ya ditangking. Lah nek adimu ra payu rabi terus piye? Sing kandha sapa? Aku ngono kok. Pawatanmu apa kok nganti bapa iki kandha kaya ngono? Kowe wis gawe apa jenenge apa mau sayembara. Iya. Sapa sing iso ngalahno kowe jare kena ngepek bojo. Lah nek iki nek ana sing ngalahno lah nek ora piye adimu gak kawan kaset. Aku ngerti. Nek bapa iki sumelang kaya ngono mergo sak kiwa tengene petapan pucang sawit ora ana Kanoman sing bisa ngalahke kawan Joko Wangking. Nanging aku
Sing salah kuwi aku apa sampean? Ya kowe. Ya kok bisa? Lah aku ning kene sapu jagang karo bapak mau tendang. Salah kuwi sampean. Wis ngerti ono mlayu sampean nemu-nemu ning kene kok ora ngalih. Yo. Nek tak bacotno ora ono rampunge. Ana apa kok kowe iki mlayu kaya ngene iki ana apa? Ngene yo Kakak. Nggih. Bapak. Wis entuk bojo. Untuk bojo. Sampean ki nek kontok bojo, kula mboten golek bojo. Lah kok sedina ora ana mule. Lah nanti ngono iki. Iki yo ngono. Eh? Iki yo wetenge lesu. Lho kowe ku wong wadon ra gelem olah-olah. Ngliyak ning diae iki mau. Aku kira keluyuran sampean kuwi. Lah sapa ngendi? Kondi. Aku ki marak yo mbak-mbak. Arepmu mbak-mbak. Yo. Lho sak tengah dalan. Aku iki mau ketemu wong lanang. Hei. Kowe ketemu wong lanang. Bandung wong lanang kuwi arep ngopo kelawan kowe? Aku ngetek bojo ya. Ya lah ya iku tak Kowe kondo bloko. Apa wong lanang kuwi wani nyamah lawan kowe? Wong lanang ki mau godho karo aku. Godho karo kowe. tegese seneng karo kowe ya Dek. Sopo sing wani nyamahe? Kakak, sabar. Yo. Adi ben ngomong sik, ben ngomong. Yo kondo. Kondo. Karepe wong lanang kuwi apa? Karepe wong lanang ku arep seneng karo aku, Kakak. Seneng karo kowe. Oh, Aku ki godho aku dijiwiti, Kakak. Sing nek pancen ana wong lanang sing wani godho karo kowe, siwit karo kowe, apa dhewene sing ujung lawan isih. Boy kan suai. Boy kan suai. Kakang lho kuwi. Kamu matanya picak. Kesempatan kowe. Ora duwe sopan kok. Kamu ade sapa sito kan sopan. Kakak Mas Rati sampean iki Lho kowe mau tandane tak patenane iki. aja kok pateni, Jo. Aja pateni piye? Emang kono piye? Ana anoman sing godho kawan kowe. Karo aku. Yo, lha iki to. Dudu iki. Sopo? Ora iki sampean kleru. Kae. Aku aja keprogan. Mas, Ora ditakoni dhisik kowe sampean. ngalah ora? Turun. Turun. Iki lho. Kowe Pak, silakan Pak iki boleh. Lagi. Lagi. Ayo. Yo salah kula kali sampean iki napa? Salahmu mergo kowe wani godho karo adikku. Sapa sing godhakimu? Kowe Ora, ora. Ditakoni ora kabeh ki ora iso apa. Iya, Banyak sapa? Ditakoni sing apik. Kowe kaya sarpo. Aku iki wis kadung nesu. Mergo ana kanoman sing jamah lawan adikku. Dudu pawangan kuwi yo. Sapa? Dudu. Sing ndi? Ora kuwi. Lajiman kowe. Otongan kaya ngene ngedukno agul-agulem pen diasem kaya bakso ya. Pen enjuk ngepo diasem wis. Iki yo ngene. Wong urung dadi yo melok metu barang. Kowe kaya melok-melok.
diam. Sabar. Untung nyobrok lilinku. Sampai sapa apane? Ojo le ojo. Takoki Kowe sing kok sore. kurang ajar. Wani nyemparani wong sing duwe pangkat derajat. Senajan to kowe ndek pangkat lan derajat, ning aku Joko Wangking ra wedi ngadeg lawan kowe. Mergo sik. Nggih. Meneng wae sampean. Nuwun sewu. Lamun sampean ora sing nggodha kelawan adikku wae. Iya. Tenane sampean iki sapa jenenge lan saka ngendi papat gurune? Indra Kusuma jenengku. Indra Kusuma. Bupati saka Kadipaten. Wah, jebul sampean bupati. Yo, sampeyan. Tujune kok ora nurai. Balik sapa? Jenengmu sapa? Aku Endro Tanoyo. Indra Tanoyo. Bupati Jogorogo. Oh, mlebu bupati. Bupati. Pelangane bupati kaya dene iki. Indropati, Aku durung takok kowe. aku ngomong dhewe. Apa besi takok kowe? Aku nek eling rondo semiling jaman biyen. Nek, Antenane Kakang. Antena. antena. Aku kok rene iki. Bupati kok pocong pucung kaya ngono. Andina, Kuwi sinyal. Yo. Umpama kowe iki tumeka ana ing pertapan pucang sawit kene wis pas. Nanging tuwuh tandha pitakon, apa kang dadi wigatimu kowe kabeh kon papan kene? Aku arep nglamar putri kang aran Adane. Apa pancen bener? Ning pucang dajar kuwi ana putri kang aran Adane. Yo. Sana pancen ora sisip apa kang dadi kandham kabeh. Lamun kowe ngepenginake Adane Rum ya papan dunge petapan pucang sawit. Nanging nek kowe kabeh ngepenginake kepengin duwe bojo kelawan blok wadon Adane Rum. Ana pitukane. Apa pitukane? Sisan gawe aku bakal bloko kelawan kowe. Ning plakat kae wis tak pasang ana ing petelon ning prapatan. Aku nganake Patemboyo. Lamun pawongan sing ngepenginake Adane Rum minangka dadi bojone bisa nyempal bauku kiwa lanteng. Sik. Apa? Kowe iki jenengmu sapa? Joko Wangking. Joko Wangking. Yo, Pernah apa kowe Adane Rum? kae wali kuat. Oh, sedulurmu. Nek ngono sedulurmu mbok sayembarakno. Yo, Wah, kira-kira skandal tenan ora kulitem. Adane Rum calon bojomu. Besok temune temanten, kowe bakal numpake odho-odho. Ora mung kowe Adane Rum. Ketemu temanten lanang karo wadon di leboke ning setiktok. Setiktok. ning TikTok. Lho kok setiktok. Aku bupati opo warai. Wasiat wis. Banjur nanti papan kanggo tanding aku apa karo lamun kowe kepengin papan dununge kae ana ing sadyabane papan pucang sawit wis tak caweske. Ayo. Oh, amat kanteni sakit. Lah kene iki lho. Kowe ra iso menang terus piye diurang terus. Aku yang dadi Kaya lawan aku. prawan. Lagi tanggung dewa, aku ngene kabeh kaya sapa wonge kanuman sing wis ganti judule Adane Rum sing iso ngayomi sak kowe. Saya bisa nukupi kabupane kawan Adane Rum. Ya.
Apa kowe iki wis kenal lawan Kanoman iki kok dheweke nyebutke nyeluk lawan kowe adane kok. Kae sing bodho aku kabeh. Dadi iki awungane. Aku ama itu dedeg piatike besus. Dheweke pasuryane bagus. Nanging kabeh kuwi ora cocok kanggone wasiat. Gus, atur bagus. Kowe seneng lawan dulur wadon ning sak papan dulurmu. Kowe kira duweni supos iki. Umpama kowe iki kepengin terbeni lawan adane engko minangka dadi bojomu ora kaya ngono cacahan. Kowe kudu gelem nembung lawan wong tuane. Mbak-mbak piye wae adane engko mesti duweni wong tuwa. Sopo kang dederan? Aku Joko Sini. Joko Sini. Sopo ngerti papan dulur? Oh, papan gunungku bebasan kandang langit kemul mego. Ngendi bumi sing tak enci iya kuwi papan. Cekak cukup kowe ora duweni papan lan bumi. Lho banjur sampean Yo. Nek pancen kowe iki durung ngerti sapa tenane aku Joko Wangking. Minangka dulure tuwa adane engko. sedulure adane. Iya. Kakang Joko Wangking. Ana Yen pancen pakartiku ora nuju prana marang atimu, aku nyuwun pangapun. Nanging penggalihku ora bisa tak sayuti yen sakterane aku ngarepke marang adanku kinarya dadi bojo. kowe ngepenginake adane engko minangka dadi bojomu. Bisa. Nanging kowe bisa mupu patembayak. Patemboyo. Iya. Patemboyo piye? Apa kowe ra mangerteni? Lamun Joko Wangking anakake patemboyo wujude sapa wae Kanoman sing ngepengake adane engko minangka dadi bojone bisa nyempal bau kiwa lan tengening wasiat. Nah kowe sagup wae. Apa papan dununge wis mbok cepakne, Kakang? Lah kawan bening wis tak pake ana ing sanjogone ketapan Bujang Sawit. Kulo tak ngerti sak jambane. Lah iki kabeh-kabeh wis mayane tetap iki kudu piye ketapan iki piye. Menane kabeh kuwi aku sing papan. Menane yo. Wong aku njaluk panggongan wae. Yo nggonku ngadepi lawan kabeh pandangan pati sembro aku iso mulai dhewe. Ya mesti sampean tak dongake usawen iki sedulur. Iya. Tak durakno sampean Kakang. Iya. Muga-muga tokalan. Tokae. Iya yo. Mantep, gonmu kepengin muku patembayane Jepang. Nek pancen wis padha madhep mantep. Wektu dileki patembayane Joko Wangking kawiwitan. Sing kepengin jajal-jajal lawan Joko Wangking. Wangking lakon kembal. Bau dengan kiwo. Nek ini papan iki. Oi, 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 ya, oi, ya, oi, ya. Ayo. Ora lama. Ayo, oi, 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 ya, oi, oi, ya, oi, oi. Oi, oi, ya, oi. Ayo, terus kalah.
sing balung kandele kowe. Nek pancen kowe duwe kaluwihan, ayo gampang iki lawan aku. Bayar. Ayo. Carane ngantong ini. Maju. Maju. Oh, ya. Wah. Ayo. Kain dia berpati bocor. Lakon mati. Siap. Asyik. Senajan kau aku kalah karo. Dino iki orang pucang cacar tak gawe pangobaran. Senajan kau wis kepenginake pucang cacar gawe geger yo nek papan kene bawen ana pucang cacar uga akeh cacahe aja takon dosa lawan suami.